hari ini jadwal kita mau nyuci mobil, terus RP melanjutkan pekerjaan. Konco-konco pasti yo sering toh melakukan kegiatan iki. Jadi aku duwe langganan nggon cuci sing recommended. Iki engko tak didoi. Lagi panggonan cuci mobil sing tak critakne mau. Iki panggonan iki salah siji cuci mobil sing menurutku recommended. Terus neng kene iki ana berbagai fasilitas, mulai teko ruang tunggune, enek TV-ne, terus yo disediani permen karo air mineral. Oke. Okay. Wis, guys. Oke, okay, wis mari buktekno dhewe resike nyuci neng kene. Iki panggonane Patian, alamate lore Radio Jos. Wis coba neng dhewe.